Ya aku wis belajar gaya cicak-cicak di dinding loh, Mas. Aku kan penasaran. Astagfirullahaladzim ya Allah. Kowe lho cah semarai kayak gak aku lho ya. Cerit. Mbok warai lho ya, aku mau lho ya. Aniku. Astagfirullah. Iksan, cerit. Mas Iksan. Mas Deka. Sudah longgar nggak mau. Sopo iki? Bojoku dewa perang. Perang kan aku kok piye? Kok mudeng barang apik we? Ya Mas Deka iya. Entukmu mbok kok mesti yo duitmu pase dienggo mbok marahi Mas. Makanya entuke zong. Gak iso anteng ya. Pecinta princess. Mah jenenge elek-elek gak nek fotone gak iso mah aku. Aku mah. Nek gak nek PP-ne aku mah aku. Aku tak blokir iki sik cah. Bungaku tembus tekan kayangan. Aku enek lho, ojo kenyih. Enek apa? Tangismu. Terima kasih. Mamatmu lho kan blokiri, aku gak ndek mamat. Mamatku ndek ingin blokiri kabeh sak wong-wong diblokir kabeh, Cuk. Kapan rabi yo golek nang musuhe sik. Sing share-ku ki nek dadi mamat ki sing tak kon blokir iki yo bar sing kaya ngene-ngene iki. Apa ki jenenge? Apa iki sing iki lho? Promo-promo kuwi tok. Gak kabeh sak angger-angger kabeh gua kabeh. Ora tak gua sisan gah aku. Aku ready Mbak, alah gak tenanan. Sak koncoku sak kabeh digua kabeh. Rego brambang piro saiki yo gak tau ning pasar aku Mas wesan aku ngerit suket tok bedino. Makasih Jalu. Mood mania iya no. Ready 34 jam. Kowe ngapusi aku ditenono lho ya. Tak dadekne momot, kowe ngapusi aku. Tak entek-entekne dhewe wengko ya. Kita dadekne ping pisan ya, tak jajal sik. Tak jajal sik iki. Gak kena dipercaya, tak musnahkan. Jane gelem apa ora? Oh, suaramu, suara tangismu. Aduh, wis e. Lagu nyeritake sing ngrepoti mod jancuk.
salsa aja. Nduk nyuwun mahar apa? Omah tingkat sapi 5 sing gede-gede karo mobil. Kowe nawani lho ya, gak aku njaluk lho ya. Sak sertifikate pokoke. Mas Asep, ya ampun, berkah berkuah berurat ya. Kok larang lho? Engkeng njaluk lho nawani lho ya. Aku berkon ngomong lho ya. Ana nawani lho. Aku baru menjawab lho ya. Aku yang jawab sak mauku to. Tapi tak jamin Mas, ning omah gak usah katukan, cukup sarungan. Tuh, 2, 3, 4, 5. Ante. Sing ngaret pian lho, wis tak retno wis to. Cek bakulan gabah, Mbak. Enggak. Arep cita-citaku bakul LC iki. Center loro gelem. Center di Marta. Anjir apa, Cuk? Cocote nek umat. Duh, aku mau ditawani lho, Cuk ya. Jok salahku berarti gak salahku ya. Keleke disepil, Dek. Ya Galaxy saya tak sepilno kelekku tak review. Kayak ono Galaxy tak review. Es enak-enakan iki. Real. Enak-enakan iki ya yo. Akeh tumane ya. Kalau erong dicukur tak urung. Cek anu iki rimbun. Ya zapun. Iya ini Galaxy nge-review kelek ya. Yo enak-enakan iki ya yo. Apa anu di waxing sekalian ya. Ipah apik, tapi mbaknya tambah apik dan menggoda ya, baby. Memang pekerjaanku tuh menggoda-goda garangan ini ya. Pokoknya neng kene iki kanggone garangan sing birahong. Kalau buka baju gift apa lo? Kuwi kudu real omah tingkat. Sak mobile, sak sawahe. Sak sapine nek kuwi. Barangan be. Wis entuk lengko sing entuk sak hose kowe engko. Butuh momot positif iki cahya. Ya kudu sak sertifikate kudu atas namaku ya ta ya, real. Enak-enakan iki wayahe. Tenan po, ya tenan. Masa aku hapus-hapus. Cerit. Kelek Galaxy Z kan di review ya. Aja kayak Bambang ya, aja kayak Bambang ya. Gak enak tapi pengen. Nek sekirane gak kuat rasa aja mati dongku.
Iki sampean tiang Bulak Timun, murah. Kok iso Bulak Timun barangnya lo? Mana itu? Nggak tahu aku. Jaringan kau parah, Ben. Gue bayar iki. LC to lo. Ayu site LC, seksi site LC, ngudut site LC, semiran LC, goyang-goyang LC. Sing entuk ngono iki berba LC tak ta? Suki. Ibu rumah tangga gak entuk goyang-goyang ta, Mas? Gak entuk ngudut ta? Gak entuk semiran ta? Gak entuk ayu ta? Sing entuk mbak LC tak ta? Mas Luki, piye? Wis geteng aku.